Ane wong sing merakyat kudu tobat kabeh kudu mikir aja nuruti wis ora usah tersinggung biasa wae iki rungokno. Mergo aku roh gerakan seneng merakyat tapi akhirnya malah ra mikir rakyat hakikate. Wong iku mikir aja nuruti selera tok. Nuruti selera ya ngono iku. Bismillahirrahmanirrahim wa sahbuhu khairul quruni fastami fatabi'i wa tabi'in liman tabi. Wa sahbuhu tai para sahabate Nabi ku khairul quruni ku api-apike generasi. Di api-apike generasine sahabat radhiyallahu anhum fastami mongko ngrungokno sira. Fatabi'iyun mongko urutane generasi tabi'i, fatabi'un mongko generasi tabi'ut tabi'i liman mare wong tabi'a kang anut sapa man. Dadi kemane generasi terbaik sesuai urutan waktu napa? Berarti generasi sahabat, tabi'in, tabi'in saterusé. Lalu dalam sahabat kelas mainnya atau aturannya wa khairuhum te api-api sahabat iku man wong wuliya kang den paringi sapa man, wuliya kang den paringi jabatan sapa man al khilafata ing dadi khalifah atau amirul mukminin. Nah dari sahabat itu yang terbaik sing jabat dadi napa? Khalifah. Berarti urutane ya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Lawa amruhum ta urusane para sahabat fil fadli ing dalem keutamaane iku kal khilafati kaya urutan dadi khilafahe. Jadi dari sekian sahabat yang terbaik iku sing jabat. Berarti khulafaur rasyidun, paham nggih? Dari khulafaur rasyidun yang terbaik sesuai urutan periode jabate. Berarti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Yalihim. Lagi sirine ngeten nggih, iki rungokno tenan nggih. Sirine iku ben wong mikir. Dadi soleh sing ra njabat iku iso turu. Paham no? Mergo ora mikir wong liya. Abu Bakar iku tetep ribet. Dadi njabat itu kan ribet to. Wae esuk-esuk wong turu ndekne kudu mikir. Nak mewah jare manfaatno dhuwit jabatan, nak melarat melas-melas kan ribet no? Ribet. Masyhur Abu Bakar nate sekarang diangkat khalifah. Besok tetap bawa bazaz, dia berstatus sebagai bazaz ngadol kain ke pasar. Ketemu Umar, ya Amirul Mukminin, ya Khalifah Rasulillah, kamu mau kemana? Mau dagang. Kenapa? Karena saya tidak ingin makan uang Baitul Mal untuk kepentingan saya. Saya harus tetap apa? Kerja. Terus ditegur Mbak Umar. Itu pikiran bagus, tapi masalahnya hari ini kamu akan mikir dagangan kamu terus, orang fokus mikir amrul muslimin. Ya ndak ini contoh susahnya jadi khalifah. Mangan Baitul Mal koyo ora ikhlas. Ora mangan misalnya kowe dadi pemimpin sok merakyat, terus nandur kangkung, nandur telo, ya apik, tapi akhirnya gak mimpin rakyat, mikir telamu gede ta ora, paham nggih? Mikir panen ta ora, ribet. Ngene wong sing merakyat kudu tobat kabeh kudu mikir, aja nuruti. Kadang kan ana wong hasud, mimpinno wong sing waroki. Mangane wae kok tandurane dhewe. Ya ngonone ku apik, tapi akhirnya uripe tetep mikir tanduran dul-dul gak mikir rakyat, paham kok? Lha ya misale ki dadi pemimpin, misale lurah mau digaji. Mergawe dhewe wisuk nandur kuwacang, nandur telo. Akhirnya ki mikir rakyat ta mikir telamu jek aku takok. Mikir telo, gayane merakyat tapi pikirane iku telo. Wis ora usah tersinggung biasa wae iki rungokno. Aku roh gerakan seneng merakyat tapi akhirnya malah ra mikir rakyat hakikate. Umpama Abu Bakar sido dagang, pertanyaannya, mikir kaine payu apa mikir rakyat? Kaine payu. Singkat cerita akhirnya Umar rembukan ambek beberapa sahabat teras piye nggawe gaji. Menane dianggap penemuan pertama gaji ku Umar, ora Abu Bakar tapi Umar. Kumpul-kumpul terus diputusno Abu Bakar untuk jatah sangka Baitul Mal ben fokus mikir masyarakat. Paham ya? Mane wong iku mikir aja nuruti selera tok. Nuruti selera ya ngono iku mau. Aku seneng pemimpin iku sing merakyat, sing dipangan hasil keringate dhewe. Iku ana babe dhewe, ya ngono iku ana babe dhewe. Misale mau kowe ora pemimpin, masyarakat ra doyan terus keling pangeran. Iku apike iku mergawe dhewe. Mergo kowe mimpin ya ora ono sing doyan, paham ya? Tapi nek wis ditakdir dadi pemimpin, nak mergawe dhewe ya akhire gak mikir rakyate. Mikir mau kangkunge urip ta ora, panen ta ora. Akhire nyolong banyu dhuwure barang tanah dhuwure ribet kan. Gayane sufi tapi ribet apa? Jadi kowe eling-eling ya, kenapa sing jabat lebih afdol, piye-piye luwih ribet apa? Luwih ribet. Ya Abu Bakar ribet. Masyhur. Pertama dadi khalifah pidato wis disomasi.
Inni qad wulitu. Semua riwayat itu pakai mabni majhul. Inni qad wulitu. Beliau padahal sudah sopan, tidak bilang walaitu tapi apa? Wulitu. Itu kan sudah sopan. Saya ditakdir dijadikan pemimpin. Jadi bukan bilang inni qad walaitu tapi inni qad wulitu. Saya ditakdir untuk dijadikan pemimpin. Walastu bi khairikum. Tapi bukan berarti saya yang terbaik dari kalian. Jika saya benar maka dukunglah. Jika saya salah faqawwimuni. Beliau sudah sopan. Kalau saya salah faqawwimuni, maka luruskan saya. Konong bedui langsung ngaco. Fawawa ya Abu Bakr na uqiman naka bisaf. Kena melenceng tak biacok. Iya gitu. Hari pertama tadi khalifah. Coba umpama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku digenti Nabi Ibrahim gak sempurna. Piye-piye Nabi ku Sayyidul Anbiya. Digenti Musa ya ora sempurna, piye-piye Nabi Sayyidul Anbiya. Malah iki digentri trimo Abu Bakar sing mboten nabi. Kaya apa? Napa? Wong ora kebayang ana penggantine Mbah Mun secara sempurna, apalagi penggantine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari pertama sono muni fa wallahu qiman naka ya Abu Bakrin bisaf, kena melenceng tak biasa. Ora penting ngelingno barang. Iya gitu. Padahal sing ra dadi khalifah, saleh-saleh dhewe. Bar subuh angop turu, sekarang ngilir ngopi. Kowe anggere gak zina, gak maling ya saleh. Iku mlaku-mlaku. Ben delok kodhok, kok kepengin apa ya apa. Padahal ana wong pemimpin, ribet kan? Ngantor. Wah iku ana corona mikir. Wah ana apa mikir, ribet dadi. Ngene pemimpin sekali saleh tenan karena urusannya banyak. Nah kecuali memimpinkan diri, ora ana wong nganggep pemimpin itu dhewe lha iku sing ribet iku. Iku ya akeh wong ngono iku ya akeh. Ora ana takok pendapate duwe statement dhewe, padahal ora ana wong takok. Apa? Harusnya gini Indonesia sing takok kowe iku ya sapa ujug-ujug jam. Kudune kiai-kiai ngene, kowe dhewe dadi kiai lagi diusul, kowe dhewe dadi kiai ra payu kok. Gawe statement harusnya para pemimpin agama itu begini. Piye karepe? Yes, tapi ben jenis sake kan wong bingung ben di hiburan no. Sake ben wong bingung ben di. Jadi jelas wong sing apik iku tetep sing mimpin. Mulane kula aja dadi kiai tambah hormat mbek Mbah Mun, mbek bapak karena ya berat dadi pemimpin. Misalnya Mbah Mun wis ngalim karo ngalim, tapi ngalimno wong iku ya angel. Akhire ge pondok ngalimno wong. Ngalimno wong sing uteke gak bakat ngalim, angel meneh. Ngonaahno wong sing uteke kedonya, angel gak? Didik konaah wong sing uteke kedonya angel gak? Wah angel. Nak konaah dhewe iso karwan kiai kok ora iso konaah. Tapi ngonaahno kowe kangen. Paham? Ndadekno kowe rido bedok kodok kodar nak kowe sampean bojone elek. Ya angel, tetep berontak. Garane nurut kiai gayane dintokno cah gondut ya ora gelem. Tapi ditakoki ya muni nurut kiai. Kowe menamuni nurut aku, tantokno cah kurwiting gondut tuwa, gelem. Nah pancen kowe nurut sami'na wa ta'na. As gaya tok, kula mboten ngandel ngono santri tok. Kula sami'na wa ta'na. Ya sing untungno kowe sami'na wa ta'na, nek ora ya ora gaya tok no. Iki ora urusan suudzon, sul yakin. Suudzon iki apik, sul yakin, no. Masuk aku ya bodoh, ngaji bodoh, tetap dipek untungnya. Jajal misalnya ngaji ini kan enak kan, tak terangno kayak karek ngrungokno. Jajal aku gawe metode anyar, waca dhewe. Nek ora langsung karek wong loro. Ayo jajal. Artinya kita senang ngaji ku karena ada sistem yang menguntungkan Anda, apa? Ngrungokno karek memahami, butuh ngantuk, butuh apa-apa. Jajal aku saiki tak atur ngajinya sesuai keinginan saya. Paham ya? Teko kudu iso maca. Ayo kira-kira anak karek wong loro. Sing keliru tak suwen tak. Tutup gak kira-kira? Ayo jawab. Tutup. Tetap sebagian ngajimu nuruti nafsu, mau wis ana ilmu gampang, gak tanggung jawab. Iso alasan dari blojo esuk-esuk ngene iki dadi. Bojo ngenteni blojo. Sik tak ngaji bagus Pak sik. Mulai jam itu wis bar. Jam belanjane wis apa? Tetep ana unsur nafsune. Ini mboten ngenyek tenan. Nah, ngenyek ejek apik niku tenan niku. Tetep ana unsur nafsune. Tapi ya lumayan ngaji napa. Tapi andekan sistem itu dari guru, pasti Anda tidak mesti setuju. Manis beatane wali, itu murid teroleh mikir, semikir gurune. Iku tapi kan beatan wali, kira ngarah kuat, masyhur. Satu Qadir konteng, weh tengok-tengok ini aja ning ndi, nak aku urung rene.
Nah cara kowe kan takok. Lah terus mergo iku piye kono-kono ngene-ngene. Ya cara contoh kali Joko ngrugoni tongkat ngene kan yo ribet cara kowe dikongkon. Jumatane piye kok ning kene terus piye kan malah ribet kan. Mulane sing paling apik man wuliyal khilafah kan. Nak masyarakat saiki kan justru nganggep pemimpin itu sing paling potensi gak dadi wong apik. Tapi nak cara wong dhisik malah gak justru pemimpin itu sing paling apik. Karena apa? Sekali apik manfaate luwih sumrambah, luwih umum. Mulane wa khairuhum man wuliyal khilafah wa amruhum fil fadli kal khilaf. Nah, kenapa demikian? Logikanya gampang. Mengganti Rasulullah itu paling berat tentu Abu Bakar. Karena orang dari figur yang sangat sempurna yaitu Rasulullah. Tahu-tahu diganti mau hanya Abu Bakar. Nah setelah diganti Abu Bakar, orang yang kecewa kan wis kulino kecewa. Karena terbiasa diganti orang yang jauh di bawah Rasulullah. Nanti Umar mimpin wis luwih enak. Cara wong wis ana ringe, ana apa? Ringe. Ya rada enak kan Umar. Kecelok mau pengganti Abu Bakar. Jadi ra sempurna ra Allah, terima penggantiane Abu Bakar. Utsman luwih enak meneh. Ali luwih enak. Gamane cara jomblo bar sithik-sithik ra Allah wong dhuwure yo. Tapi nak Abu Bakar pas bar Rasulullah. Luwih abot ta luwih enteng. Luwih abot. Paham ya? Jadi itu logikane wa amruhum fil fadli kal khilafah. Terus urutane meneh ya alihim nyandingi hik mengake sapa kaum biaramun kang mulya-mulya baroratun kang apik-apik. Idadum kang uta jumlahe kaum situn ku 6 tamamul asyrati kang dadi sempurnane 10. Ya atus khutbah-khutbah iku. Napa wa ala sittatil mubasysyirina bil jannah. Terus urutan berarti 1 khulafaur rasyidin 4 ya, terus ditambah 6 al-mutammimah lil asyrah. Jadi al-asyrah al-mubasysyirina bil jannah. Terus ditambah meneh fa ahlu badrinil azimisani, ahlu badar al azimisani kang agung tingkae. Berarti urutan ketiga ahlu badrin. Urutan keempat fa ahlu ukhdin mongko ahli Uhud. Urutan kelima bi'atur ridwani ahli bi'atur ridwan. Itu buat wawataf namo bi'atur ridwani lan bi'atur ridwan atau summa bi'atur ridwan wasabiquna. Utawi sahabat sing awal-awal kabeh iku fadluhum utai keutamaan sabiqun nason klanas iku urifat den kinawari apa fadluhum karuan nggih. Sama-sama sahabat kelasmennya sesuai periode iman nggih, sesuai periode iman. Wasabiqunal awwaluna minal muhajirin. Paham nggih? Yang paling afdal tentu yang sesuai periode imannya. Paham nggih? Kan enggak mungkin mosok Sayyidina Ali kok disaingi Abi Sufyan. Ya ora kelas Sayyidina Ali iman mulai cilik. Abi Sufyan iman ba'da Fathi Mekkah. Lha ngono iku ora kelas. Senajan to kita meyakini podo-podo afdal tapi klasmennya ya gak level apa? Klasmennya ya tidak level. Tetap levelnya wasabiquna fadluhum nason urif. Hadza utawi ki wa fi ta'yinihim ing dalam menyatakno para sahabat iku qotih tulifa teman-teman dan sulayakno apa ta'yin. Artinya gini, kalau per individu itu lama bisa khilaf. Ya saya lagi, kalau per individu itu lama bisa khilaf. Misalnya kok ngene, Abu Hurairah ambek Abdul bin Umar apik endi? Ya itu per individu, napa? Cara head to head itu lama bisa apa khilaf. Tapi secara periode pokoknya anggar bar khulafaur rasyidin berarti al asyrah apa as-sittah al mutammimina lil asyrah ahlu badar. Nah, misalnya ahlu badar jumlahnya 313. Lah per individu itu urutannya kayak apa? Ijin wa fi ta'yinihim qadih tulis. Sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari, lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu? Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho mbek kodok qadar. Itu kudu ceria. Lho kula nu sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho mbek kodok qadar. Makanya saya paksa, seneng tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ra iso susah. Di muridku ra jelas ora iso susah. Saking apa? Nah kiai kan susah. Aku di murid wae Gus, tuwa iki tok ora jelas. Goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji go kitab wis hebat. Ana ngrungokno ngaji wis hebat. Ana ora paham tekone majelis wis hebat. Lah nek paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nek ana penikmat ngaji paham biasa. Ini enggak paham kok teko. Wae guyu iso. Guyu hebat. Nah, ana menteri dilantik guyu wajar, ora menteri rapo kok guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline saking gedenge semua. Pokoke seneng ibadah. Mergo sifate wali iku la khaufun alaihim
walam, tidak ada rasa takut, tidak ada rasa susah. Loh, kalau sebagai manusia kadang ya khawatir, so anakku nasi piye, butuhku nasi piye. Tapi aku anggereling, saya ada ya karena Allah, dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nara tak tinggali warisan ku piye. Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita ada siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita ada siapa-siapa. Nah ketika rahmat Allah tidak terbatas, ya sudah anak putuku ya tetap pangerane Allah. Engkau cicit-cicitku pangerane Allah. Selama pangerane Allah, Allah itu al-kafi, zat yang mencukupi. Allah ar-razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu al-hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Caranya ini tak warai sidik aku duniru. Pekso, nareso niru pekso. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu al-baqi, zat sing bakok, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya ar-razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan menteri keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya al-hadi yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas itu Rasulullah, pernah ditinggal sahabat khairul qurun, pernah ditinggal wali songo. Saiki agama dicekel mudin, katakan dicekel kemenak sing ngurusi agama mergo digaji, dicekel mubalek sing ngomong buanter agama mergo disalami template, tetep mlaku. Padahal sing nggawa ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi ya ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah al-hadi yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini agama tetap jalan. Fa inna wa ta'ala wasofa dzatahu bi annahu al-hadi, karena Allah mensifati dirinya saya ini al-hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada orang hidayah, di Hollywood ada, di Bali itu punya banyak santri. Orang Bali iso maca muin khusyuk era karo orang Bali bedina ora wong utuh. Khusyuk era karuan, kadang wong gunung kidul ora roh utuh ora khusyuk ya akeh. Lho mergo pangeran ora iso diatur. Oh di santri Bali tiap romo itu astagfirullah. Pinggire wong ping pirang astagfirullah wong pinggire. Sing wong gunung kidul dolan Bali. Sebelum sing elek bojoku tok. Mulane ana guyon ana wong haji nangis ning multazam tekan apa ke nangis. Dene ning Gunung Kidul kan rata ora wong ayu bareng ning kono. Wong Pakistan, wong Turki ayu dene nangis jebule sing elek bojoku tok. Langsung kowe kan nangis dosamu dul jebule. Jebule gak nangis dosane nyesal dene. Ngomong iku dibenero tangga-tangga nek nyen kabeh wong Indonesia. Saya ayu nang Indonesia ndak nganti sepiro. Jebule sing elek wong Indonesia tok. Lho malah sak Indonesia ndak kepelek kabeh. Ra wong Turki, ra wong Uzbek kan wayu-wayu. Sing wedok akhire krungu. Kabeh yo ganteng sing elek yo kowe tok. Enak e darani sing elek sing wedok. Mangsamu sing elek sing wedok tok, sing lanang yo. Enak e. Makanya haji itu pangeran ngeling nang haji apa? Faman farada fihinal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji yen ibadah sing didesain pangeran ku aneh. Wong ibadah iku kon khusyuk. Ning haji lanang wedok mesti kumpul. Sak soleh-soleh wong mesti kumpul. Karena harus ke Ka'bah. Tawaf ifadah itu wajib bagi lelaki dan perempuan. Akhirnya tawaf itu kumpul lanang wedok. Ora ana ibadah sing gelem ra gelem kumpul kaya haji. Nah sholat kan kadang jadi kayak satir. Nah ya sholat kan partai-partainan. Nah model sitoke wong wedok go guri sing lanang go ngarep. Ana sing model samping. Hadisnya coba takokno, hadisnya kebutuhan niku mau. Aneh-aneh sebelum sholatnya sampai takokno. Mana ada hadisnya perempuan di samping? Zaman Nabi itu di belakang. Sing jari sing sitoke. Mana ada dalil kalau Nabi mewajibkan? Kan Nabi hanya melakukan, tidak mengatakan harus. Bar saya bantah-bantahan padha ngangguri ra bar. Lagi sering takoki, nak cara jenengan sebuti kerja, aku ora pangeran, aku ngukumi ora ono gunane. Mbok jangan-jangan aku fanatik jebule pangeran ra apa-apa. Kok ribet. Tapi haji itu unik. Normalnya perempuan dalam mazhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam kan, selalu cadaran. Tapi haji justru perempuan itu nggak boleh menutup wajah. Aneh. Wong mau ketemu lelaki malah aturannya nggak boleh nutup wajah. Orang ikhram tuh perempuan boleh nggak nutup wajah? Nggak boleh. Kayak apa pangeran uji nyali?
Lho karuan. Rai-rai Indonesia roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek wayu wajib buka. Wajib. Lho kula dikonco kiai Gus kula niku meh kecelakaan tak takoki apa. Dek niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampe ngambung, pas cah Pakistan wayu pas ngambung. Kiai tenan niku. Cara kula ngambung Gus gak kena waktu. Wes oleh mendingan pangeran oleh beda wong gitu. Bedane pas ning Hajar Aswad. Lagi pangeran oleh gocol kancen ngono fala rofasa wala fusuqa wala jidal fil khat. Fi iku dhorof. Dadi potensi ngambung wong wedok iku ya fil haji ing dalem. Potensi ngeluh ke bojo elek ya fil haji. Mulane kesunatane Indonesia harus kaji bareng bojo perkara yakin. Wes tetap sadar ini. Wes artis Indonesia ambek bakul kebab ning Turki ayo. Artis Indonesia ambek bakul kebab Turki. Ayo di. Ayo bakul kebab. Tapi sing lanang ya padha lho. Wong Turki kula nate dolan teng tiang teng toko Turki. Iku penjagane lanang-lanang guanteng. Ning Indonesia jelas dadi artis. Terima pembantu. Manjan irunge bener, jedesane bener kabeh. Lah tapi kena ning Gunung Kidul kan rombong Gunung Kidul iki masalahnya kayak kaji. Nah terus do nangis tak takoki masa aku wedi pangeran jebule ngenes. Jadi pangeran ku unik, beda wong ku unik. Wong haji ku ibadah sakral, justru perempuan tu wajib buka wajib. Wis pangeran ngono kersane. Mulane faman faradu fi innal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Syaratnya haji ku nak kemen ditampa jangan melakukan kefasikan fil haji saat di dalam haji. Lha wong tawaf kok dadi sitok. Lho kula ndek kanca, wong iki kiai pas haji kula haji plus. Niku nangis tak takoki, kenging napa jenengan nangis? Aku rong tau Gus salat gurune boko ning wedok. Sak urip-uripku ya ning Masjid Haram. Kula niku wong elek apa piye le Gus salat ning gurune. Kan lanang wedok dadi sitok nek kredit. Nak mumrah mungkin rapati kredit. Nak musim haji kan kadang nak sujud ya pas ning boko ning wedok. Kadang ya pas ayu. Pas elek rapati ngelo. Nangis wong iki. Piye gitu. Wis kredit kalau pas haji. Kenapa kok itu terjadi? Kok gak terjadi gimana? Semuanya itu wajib tawaf. Lanang wedok wajib tawaf dan Ka'bah ning tengah. Mau apa coba? Kadang sedurunge tawaf salat, bar tawaf salat tetep akhirnya kan kredit. Nah, polisi kurang apa nertibkan lanang wedok dipisahno ora iso tetep. Pemene kena wong Syiah lanang wedok dadi suwi tok sak rombongan niku 4000 2000. Askare sing kegiles. Lah semua Indonesia ya ora gelem. Bojomu sitoke dipisah sing lanang. Wong Indonesia kan ngono ape mlebu Ka'bah kan dipisah mbek polisi sing wedok kan tetep ora gelem. Bojomu sitok dipisah iku piye? Selain wedi ilang napa? Akhirnya ya polisine sing kalah karena kan ada tukaran mbek askar timbang kelangan apa? Bojo. Polisine akhirnya paham maksudnya ini bojoku mau sitok bukan pisah ku piye. Akhirnya polisine mantuk-mantuk. Iya. Dia celek sitok kok pisah dadi mesti maklum. Aku lah zaman sekolah teng MGS Madrasah Sarang, madrasah Babai Lukman. Iku anggere bocah pelajaran tauhid untuk papat. Wah, iku gak ahli swarga. Mergo tauhid jeblok. Tapi angger sing tauhide do untuk 7 8 senajan to fikih 5, tasawuf papat itu ahli swarga. Nanti malaikat itu merujuk rapot ini. Jadi jare malaikat itu merujuk. Jadi nak rapote kok tauhide papat neraka, mergo tauhide jeblok merah. Tapi nak tauhide 8 swarga. Nah ini kita tidak tahu malaikat itu apa merujuk rapot apa enggak sana. Tapi yang jelas di cerita keramat itu Allah itu bangga dengan argumen yang dibangun umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya masyhur itu Nabi ngendikan saya rindu pada ikhwani. Ikhwani itu teman. Terus sahabat pada ngendikan alasna ikhwanaka ya Rasulullah, bukankah kita ini temanmu? Lah jadi Nabi, antum ashabi, kamu itu sahabat saya, tapi saya rindu teman-teman saya. Siapa itu ya Rasulullah? Man amana bi walam yaroni, mereka iman saya padahal tidak melihat saya.
Itu Allah lebih rindu lagi dan Allah membanggakan hamba-hamba ini yang enggak jelas ini semua itu mengalahkan para malaikat. Tentu dalam konteks itu karena malaikat ketika iman kowe wajar iman, memang kamu tahu saya. Tapi umatnya Muhammad sudah tidak ditunggoni Muhammad, enggak ditunggoni kekasih saya, tapi tetap iman pada saya. Lalu dengan cara apa? Dengan cara akalnya masing, termasuk yang ahli matematika, nisbatus naini ilal wahid wassalasa wal khamsa, semuanya sama, far'ul wahid. Fal wahid wal aslu wa ghairul wahid far'ul asli. Fal kullu minal wahid. Malaikat terus merungokno iku. Karena semua angka mesti dimulai dari satu. Ya wis. Akhirnya malaikat wis angka cek miliatan wis makhluk cek jumlahe miliatan ratusan miliar gak ono ngaruh tetep itu kabeh far'ul wahid dimulai dari al wahid. Karena dia ahli matematika, dia berargumentasi dari nisbatul isnen sampai salasah kabeh iku ning nisbate ning siji iku cabange. Maksudnya iku asal usule tetep siji. Mulane banyak ulama anak gawe mbah guyonan mbok tenan tapi ya rodok tenan tapi rodok tenan artine ya coba imani tapi kudu mbok imani. Iku nak ndarani Quran dikumpulno ning Fatihah, Fatihah dikumpulno apa? Ning bismillah, bismillah dikumpulno ning ba. Ba iku mergo dadi nuqtatil wujud. Dadi ku ketok nek Quran minallah nggih, nuqtatil wujud, titik wujud. Kowe gawe gambar serumit apapun mesti dimulai dari satu titik. Misalnya kayak gambar apa wae lah. Gambar pesawat ceblok, cek buta, cek gambar rogen keriting misalnya. Tetap dimulai dari titik. Nah titik ini disebut nuqtatil wujud, apa? Nuqtatil wujud. Maka ba itu disingkat oleh ulama bi, kata ulama bi kana makana wa bi yakunu ma yakun. Jadi bi sebab ingsun, kana makana karena saya sesuatu yang terjadi ya terjadi, yang wujud ya wujud. Wa bi yakunu ma yakun dan karena saya juga sesuatu yang akan wujud nanti akan berarti ba adalah nuqtatil wujud, awal daripada wujud. Tentu maksudnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah ini nuqtatil wujud. Nah, kenapa kita butuh angka 1 bukan angka 0? Karena 0 itu di matematika itu adamiyah. Sesuatu yang enggak ada kalau di depan. Kalau di belakang enggak apa-apa, dihilangkan. Tapi kalau di depan enggak bisa. Maksudnya 0 itu enggak boleh mendahului 1. Artinya gini, alam ini kadung maujud. Kalau alam ini kadung maujud enggak boleh diciptakan oleh 0, mesti diciptakan 1 atau yang wujud. Karena enggak mungkin sesuatu yang tidak wujud menciptakan yang wujud. Ya sudah, akhirnya berarti hadhil maujudat yang jumlahnya tidak terhingga ini dimulai dari 1 wujud. Sama angka 2, 3 seterusnya dimulai dari 1. Maka engkau ya Allah harus 1. Akhirnya malaikat itu taslim. Sekamane itu Allah ngendikan, wong ini kok mbok takoki marbuka. Malah kayak diterangno malah pusing kira-kira kan gitu. Nah, umatnya Nabi itu orang yang paling bisa berlogika, terutama ulama-ulamanya, karena mewarisi dari para nabi. Lan kula niku suwun, wae kula suwun jenengan nak ape mati, pokoke latihan tauhid mulai saiki sehingga pas ape mati niku pun bener. Misalnya latih saja ketika kita masih hidup normal gini, kita tidak tahu cara kita hidup. Kita tidak tahu cara bekerjanya oksigen. Kita tidak pernah tahu caranya bekerjanya jantung, paru-paru dan sebagainya. Kalau kita pengguna iya. Kalau tahu dengan makna tahu iya, tapi tidak dengan makna memulai dan menciptakan. Kadang kita sok tahu, wah sistem jantung gini-gini, maka kalau rusak bisa diring gini-gini. Tapi lagi-lagi pertanyaannya, sistem jantung begini-begini itu dari setelah ada apa kita yang menciptakan? Setelah ada, kita sebetulnya hanya menyaksikan. Nah artinya apa? Zaman kita hidup pun sebetulnya tidak pernah tahu cara hidup kita. Sama setelah kita mati juga nggak tahu caranya kita hidup lagi. Berarti hidup dan mati adalah sama. Ketika kita hidup ya tidak menentukan kehidupan kita, ketika kita mati juga tidak menentukan kematian kita. Semuanya dalam kendali Allah Subhanahu wa taala. Ya sudah, kalau kita dari enggak ada menjadi ada itu nyata, berarti dari ada menjadi ada lagi pasti juga nyata. Itu disebut iman. Iman itu satu perangkat keyakinan yang berdasar ilmu. Kalau tak kenal Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ketika Abu Bakar wafat itu dipuji-puji. Tidak ada orang afdal kayak kamu. Satu siang
bersama denganmu itu sama dengan iman yang tak dunia. Mergo satu siang yang menentukan peristiwa terbesar dalam sejarah Nabi. Ini itu yang biayai semua kan cinta Abu. Dan yang menamani Nabi hanya Abu Bakar. Saat Nabi pindah ke Medina kan hanya Abu Bakar kan yang namanya. Terus dipuji A sampai Z. Pokoknya apik kabeh. Ning jenazah Abu Bakar didengar orang banyak itu ketika Umar dawuh, tapi terakhir mendingin. Tapi saya tidak suka itu. At taman gara-gara jenengan terlalu sempurna sing genteni iki bingung. Mbok ya wong udah sempurna nemen-nemen, ben sing genteni iku gampang. Aku lagi guyu ra pertama tak puji wes. Dadi nomor cek jujure maksudnya ngelemok. Terakhir tapi saya rapati seneng. Gara-gara at taman. Akhirnya ngerepot ngomong sing genteni. Nah, misalnya aku wis walim, sopan, menarik, kok mau kuat. Pakai anakku, misalnya alim tok kurang sopan. Sopan tok kurang alim. Alim tok kurang juga repot anak. Tak tiru tenan di sini, Mas. Dan itu mengalmunya bapak dulu sering ngendikan. Hak yang alim sudah langit rapopo, penting ojo mulya. Bulan belen nganti ku sampai saya entah lupa entah berapa kali bapak ngendikan. Wis hak yang alim lah, penting ojo mulya. Bapak ini biasa teng pasar. Nah, jamu ibu ya buat nanti balas. Ya, rasa santri ini nakal kan ya tenang. Yo kawulane pangeran mbok kok sing duwe tenang kok kira-kira. Jadi sing duwe tenang kok kene geger. Wah, mateno. Ora kena ditiru, cara ke syariat ora kena ditiru. Jadi sing duwe pangerane tenang kok kene apa? Ane eling-eling ya, wae ngaji teng mriki niati takok. Kalau eling dawuhe Kanjeng Nabi. Bagaimana mungkin ilmu sitok rada ilmu swarga. Ngobrol ilmu dadekno sae ibadah. Ngendikane Nabi, ilmu dadekno sae. Misalnya pulau kok ditekbir gak kaji misalnya. Tapi tahun ini kalau ditekbir kaji misalnya. Buatan ini contoh. Misalnya Rukin tak pilih duit 1 juta, takon kaji. Rukin kaji tak pilih duit 1 juta. Paling banter ganjaran itu yang ngajak Rukin duit 1 juta. Dan pulau yakin ganjarannya gede, mereka ngajak Rukin. Tapi ya hanya ganjaran duit dan ditulis pengiran nanti kiamat. Kita fair, kita tidak munafik. Tapi senget sama kaji Rukin tetap ilmu ulama. Misalnya esok mekalah, misalnya tawafe kuwalik. Tawafe kuwalik kaine napa? Lah wong saiki wis edan kabeh, angger sing wis kaitan duwe iki dianggap paling berjasa. Lali jasane ulama. Tetap ulama memberi kontribusi. Lah ya misalnya kaji kan sing bayari wong kan wonge bayar. Tapi saya kan gantung ilmune. Misalnya tawafe gak kebalik, jumlahnya begitu. Tetep lah saiki wong dadi ulama itu ora bangga. Ulama lah nak kire ora kelar kaji parti dadi ulama. Ulama udah kepen pensiun piye karepe itu. Itu jenenge ulama itu kepen apa? Pensiun. Mulane kula bertakok iki ya, Gus, dadi nang masjid ora pati loyal piye, kaji barang ra cangkemmu aku ulama kok loyal masjid kon loyal kaji. Ya biasa ae lah. Lah sing salane masjid kabeh nganggo ilmu kuwi royalti ku wis gak barbar. Lah sing mulang takrim ya sapa sing nerangno hukume sapa? Iki gesang, mana aku rasa sholat sunat wis kuwe wae. Mana ulama mbok soal. Lha iya kan misale ana wong roh fadilah qobliyah dhuwur. Sing maca roh hadise sapa? Tepak aku. Ulama. Tetep ulama menangan. Mulane ulama ora sanggup ibadah, sinaune dikebut. Ben tambah ilmune tadi tetep misalnya ono wong saiki keronto-ronto kepengin salat tahiyat masjid, kepengin qobliyah. Mergo ulamae maca hadis, wong sing salat qobliyah ngene-ngene, fadilah ngene-ngene, wong sing salat qobliyah. Ulamae dhewe turu. Tapi lumayan asal ikhlas lho. Jadi orang itu enggak bisa lepas sama ilmune ulama. Misalnya sedekah ikhlas. Kuat yang bisa oleh baru kaya ilmu ulama. Ini memang diterang juga wae pengira. Jadi kena ngekakno ning wong liya aja sangka nek iku wae tapi wae pengira. Umpama mbok sangka wae ente yo aja ngrasa ngekeki fakir miskin. Mergo hakikate iku dadi wae mesti. Mane pangeran nek matur nuwun tetep emoh. Salah ngekeki dhuwit kan 1 juta. Kalau matur pangeran Gusti rugen tak kei 1 juta. Mesti pangeran nyalano kula. Jare sapa ngekeki dhuwit kan 1 juta. Dhuwit 1 juta tak tulis. Sampeyan kan bis warga ya alasane iku. Gak ono ning hadis sing dikei dhuwit 1 juta bis warga kan gak ono, tetep sing ngekeki kan. Berarti ketika aku bis warga nganggo dhuwit 1 juta, hakikate ngekeki rugen tak ngekeki awakku dhewe.
Ngeke awake dhewe menane dewe pengiran man amila sholihan falinafsi. Nak ngamal saleh hakikate nguntungno awake. Lan kula nak diamali wong ya matur nuwun tapi separuh-separuh wae. Perkarane kula roh. Lah ndekne nabung awake dhewe tak matur nuwun. Tapi cangkem elek, tapi ana bener ya, Pak. Tapi yo penting cangkem elek go ngelingno sing sedekah ben gak mentang-mentang. Perkarane hakikate yo awake dhewe. Nang dari Imam Ghazali iki nek sedekah ora iso ikhlas mergo iku wae pangeran. Latih wae iku gawa man amila sholihan falina. Ya ora carane sedekah penenteng. Lalu keberatan sedekah perkara iku wae pangeran. Makome dhedekan. Yes, anggap ae nabung ning bank. Mana mau nabung. Terus nek dimental ngoten ora gampang undat-undat. Kan karena kamu merasa untuk diri sendiri. Kok kok marung ngoten mawon. Duwe kok ana bakule tapi kan untuk sego ya padha. Ke sedekah tapi untuk swarga. Mulane nak murah rantuk perkarane kan swarga mewah dadi. Anak sedekah kok 10.000 bingung. Swarga ora susuk neraka wis ana sedekah iku angel. Nek syarat sedekah minimal lantanalul birra hatta tunsiku mimma tuhibbun. Wis ana seneng. Misale wong melarat saruken 10.000 wis ana senenge. Tapi nak 100 rupiah gak seneng kan ya. Berarti roke nak sedekah ngenteni 10. Nah wong sugih duwe miliatan 10.000 kan gak seneng blas. Ya ngenteni 1 juta. Wah kalau pokoke kudu ana senenge wis ana napa. Wis kok ida ora bantah, kok ida pengen kok bantah. Lantana dul birro hatta tunfiku mimma tuhibbu. Kowe ora bakal entuk apik nanti sedekah sing ana senenge. Jadi kira-kira dhewe kan. Saling ngekek sarang wong kok wis gombal ya sakmo. Kan kowe dhewe ora seneng. Tapi nek anyar kan kowe cek seneng. Ya gambar buah halus ya bener gambar buah apa? Kurang ajar tenan ya. Nah kayak barang bekas ngomong buah halus ya bener kan kurang ajar tenan. Lewat niki ilmu murahan tapi tenan. Jadi pangeran nak mari ikhlas itu diwarai man amila sholihan falina. Bagian ayat wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi. Barang sing sedekah itu ben ketemu ning pangeran. Mulane ana ulama sedekah ora tau matur nuwun. Ditakoki kok kancan. Kowe ora tau matur nuwun. Dari sapa engko sedekah ning aku? Lah piye? Adikne nolak nerakane dhewe kok tak terus ya. Tapi kok terlalu sangar. Tapi kok terlalu cangkem elek. Tapi lumayan gue ngelingno latihan ikhlas. Yo pancen mesti ana ulama sing cangkeme ngoten yo. Tapi ulama wong kemudian ngendikan itu kalau ini. Ya tapi kok atas juga yang cara gitu. Tapi orang ulama sing luwih parah meneh tapi rasa gak kuat sama niru. Nah ndekne disedekahi wong alania secara terang-terangan itu ditampa. Ben dekne ngilangno sombong. Jadi film ngompo sedekah ben ngilangno napa? Sombong. Tapi kok nek wis dhewean duwe dibalekno mbek sing ngekeki. Kita kena aku meneh. Aku mau nampa perkara ngilangi sombongku. Asline aku ora butuh duit. Lah sing dikene ulama tenan. Aku iku moh jare Nabi nek sedekah dikene kaya utah dikene. Pokoke sementing kudu sakane wong. Ya tapi aja aku jare sing ulama. Tapi aja aku. Sopo kono? Lah ketemu padha ulama ngono menengane bingung. Nek ora padha ulama, saiki alhamdulillah ora ono ulama. Mulane cerita ngono iku wis mau cerita tok. Dhisik zaman Nabi nganti guyu ra barbar dikandani malaikat Jibril. Kono ndas wedhus berputar ning 7 rumah. Di misale kasuse. Roh ini marah. Muga ora terus ya paham ini ngono. Pakai ndas wedhus. Paham ya? Lah ruhe nu rumangsa melarat sering dikai Mustafa. Mustafa sugih. Mumpung aku ndas wedhus pantes takane wong sugih sing sering sedekah aku. Akhire dikane sinten? Mustafa. Paham ya? Mustafa ngerasa lah wong sugih kok mangan terus. Takane nek dikane Fauzi misal. Tengah sugih. Paham ya? Waduh disodakon. Akhirnya terakhir sing nampa yang ketujuh mikir. Mati ngene ruhe. Dikane jadi nganti sedekah balik ning musodek awal. Balik ning apa? Jadi ceritanya pertama jika mau melarat tepat sasaran. Pertama bener jika mau melarat tepat sasaran. Tapi si melarat mah cara berpikir, uang amin jika wong wae. Mumpung duwe-duwe pedika. Itu zaman Nabi terjadi. Saiki alhamdulillah. Jadi sampean kudu syukur. Wong sugih saiki kudu syukur. Kok ora ono sedekah balik. Berarti kasil. Terus napa? Riyen sering sedekah gagal itu sering. Saking kaki wong bener, saking kaki wong apa? Iki kudu syukur zaman akhir akeh sedekah sukses napa. Kok gak muter, gak napa?
Rian wonten tenan kejadian sampai Nabi guyu ora. Guyu wah. Jadi Nabi alhamdulillah umatku kok do ngono. Tapi alhamdulillah saiki wis terang ngono. Cara kula minimal dilatih lah. Nek sedekah iku anut man amila sholihan kali nafsi. Ono kowe tuku awam dhewe dadi ora GR tuku napa? Kados kula mulang ngeten. Kenapa kula mulang kok ikhlas? Ya pertama tak latih. Nah misalnya utekku tak latih ra kena anak ilmu kok pangeran tak latih. Lha misale aku mulang ning kene terus ditampa pangeran, ganjarane swarga. Saya sing untung aku. Enggak rugi ngaji, lha aku ngaji Gus Bang kok sing untung ya swarga. Enggak ada yang rugi kan sebenarnya kalau niat lillahi taala enggak ada yang apa? Sing rugi malah wong alim pakai kados kula. Kula nanti ngaji hikam tak terangno. Wong alim sing hafal Quran apa hadis mlebu swarga. Pancen kula hafal Quran tenan ngapal hadis ribuan tenan. Pengumuman kedua sing seneng ya swarga. Lara-larane wong alim cara kula kangelane koyo ngono sinau. Tetep ae pengumuman kedua sama. Pancen pengumuman iku lara. Wae lara malah wong alim. Oleh sinau kangelan pengumuman kedua tetep. Wes ngono ora hadis yo iku hadis sahih. Itu kan Rasulullah kan ngoten ketika orang Bedui takok ini kisah nyata hadis sahih dan mutawatir tidak sekedar sahih tapi mutawatir. Nabi khutbah, ya khutbah Jumat itu. Dasar Bedui kan enggak punya etika. Ketika Nabi cerita kiamat menjadi kurang ajar tenan Bedui. Ya Rasulullah kok bakat kiamat terus kiamat itu piyambak nu kapan? Kurang ajar. Wante kok bakat terus tapi ra nentokno tanggal, paham ya? Ora nentokno. Nabi arodo adu. Enggak. Sahabat-sahabat gosip. La'allahu lam yasma. Paling Nabi tidak dengar. Sing sitok gak paling krungu tapi gak berkenan. Jadi ditafsirkan. Datang mesti so, ya tenang saja. Ketika Nabi tidak takut ya Rasulullah, mata sah. Kiamat itu kapan tak jenengan bakat. Nabi minggu sampai 3 kali. Akhirnya Nabi jawab. Nabi wong pinter jawab. Ma'adat salah. Nak panjang kiamat itu ono tenan, kowe persedia mau apa? Sanggup mau apa? Jabe Arab itu fawwa ma'adatullah kabira sholatin wala sedaqatin wala siyamin walakinni uhibbuka. Kula poso ora pati kathah, salat ora pati kathah, ngamal nggih pas-pasan. Tapi kula seneng jenengan. Repot. Akhirnya Nabi dawuh anta ma'aman ahbabta. Wa fi riwayatin al mar'u ma'aman ahabba. Wong bakal ning swarga. Bareng ambek sing di. Lari keluar itu susah. Muatak wong. Sinau ku nganti antara kita tak foto-foto, cuman pengumuman kedua tuh penggemar masuk. Lor. Lah repote ngoten niku nyata, bitas dikil Quran. Nggih bitas dikil Quran disebut wong-wong sing bener sing seneng pangeran, seneng Rasul faula ika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina was-siddiqina wasyuhada'i was-sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jadi wong sing seneng Allah, seneng Rasul, sok ben dibarengno Rasul, dibarengno siddiqin, syuhada, sholihin. Wa hasuna ulaika rafiqa. Mereka itu teman mulane jeneng alim tak kuwi ora pati ana gunane paham perkarane. Kula nate diomongi padha kiye niki kisah nyata. Gus jenenge wong alim biasa ning pasar ya jajan ya uraan. Kok ora kok wong alim jane. Lah kirane padha wae dene wangi jaga muruan. Kan ana kiai sing ora tau ning pasar atau uraan, perkarane jaga alime. Lah aku kan biasa ning pasar. Wong ora ketunan iki biasa, tapi aja tiru. Sampeyan niru ya tak kobel Allah. Nggih tapi tetep mawon kula dihormati. Sama. Kirane padha wae ada direwangi jaga muruan. Padha soban dengan diumumno wong alim mlebu swarga, kedua penggemare swarga. Nah, kirane padha wae direwangi. Terus dari kiai itu tangan-tangan bener jenengan. Lah lucune sahabat-sahabat tadi yang menvonis bahwa si Arabi tadi enggak sopan. Itu kata Anas bin Malik, sahabat besar ya, khadimur Rasulullah ngendikan fa farihu bisain farahum bi hadzal hadis. Sahabat itu tidak pernah gembira segembira ini. Karena ngerti mereka yakin tidak akan selevel dengan Nabi di surga. Tapi gara-gara hadis itu, mereka yakin ketemu Nabi nih. Jadi baru kayak Arab sing digubet ini rasukan itu. Akhirnya hadis itu saya populer. Tiap mulutan dia dalil almarhum aman. Wabe.
Mane kula niku dadi kiai tak tiru menyang Sidina Umar. Sidina Umar ku pinter. Ana rasional karena dia mantan preman, mantan ketua geng, jadi ana rasional. Sidina Umar tau mbok cerita Abu Bakar. Iki sing kula tiru. Sampeyan niru kula ya kena. Nah, alime kados kula kena. Abu Bakar itu kan khalifah yang luar biasa karena beliau teman dekatnya Rasulullah. Bahkan kesahabatan Abu Bakar itu diakui Quran. Isqala li sahibihi la tahzan. Nah, jadi satu-satunya sahabat dengan Quran itu liane kan disebut umum, disebut nomor umum. Idhuma fil khor, isyaqulu li sahibi. Dan disebut taniyatnya ini jelas gelem ra gelem itu Abu Bakar karena ada orang lain saat itu disebut nomor illa tansuruhu faqad nasarahu wa id akhrajahul ladina kafaru taniyatnaini idhuma fil khor, isyaqulu li sahibi la tahzan innallaha. Jelas sahabat Abu Bakar luar biasa. Iki ilmu sing tak tiru Sidina Umar. Lan ana kiai kok ganteng, pinter, para pejabat, ya zuhud, ya wali, anake ngalim, loro anak putu. Sakit. Aku agak takut bojo kula. Jenengan ora kepen terkenal ta seneng tamu, bisa sakit anak. Tapi kalau terkenal ngalim kan anakku mari sih gampang. Tapi kan ngergene padha kula saleh insyaallah gampang. Nek kula terkenal duwe akeh niru di duwe angel. Nek bakat juga ya angel. Nah, anak tugas agak anak biasa, biasa kan saingannya gampang. Kalau tak kenal Sidina Umar, Sidina Umar ketika Abu Bakar wafat itu dipuji-puji. Tidak ada orang afdal kayak kamu. Satu siang bersama denganmu itu sama dengan iman yang tak dunia. Mergo satu siang yang menentukan peristiwa terbesar dalam sejarah Nabi. Ini kuhid. Itu yang biayai semua kan cinta Abu Bakar. Dan yang menamani Nabi hanya Abu Bakar. Saat Nabi pindah ke Madinah kan hanya Abu Bakar kan yang nemani. Terus dipuji-puji. Dipuji A sampai Z. Pokoknya apik kabeh. Ning jenazah Abu Bakar didengar orang banyak itu ketika Umar dawuh. Tapi terakhir mendingin. Tapi saya tidak sukai. At-ab taman tak. Gara-gara jenengan terlalu sempurna. Sing genteni itu bingung. Mbok ya wong wis sempurna nemen-nemen, ben sing genteni iku gampang. Aku lagi guyu ra pertama tak puji wes. Siti Umar cek jujure maksudnya ngelem. Terakhir tapi saya rapati seneng. Gara-gara at-ab tamasta. Akhirnya ngerepotno wong sing genteni. Nah, misalnya aku wis walim, sopan, menarik, kok mau kuwate. Sakit anakku, misalnya alim tok kurang sopan. Sopan tok kurang alim tok kurang juga repot anak. Tak tiru tenan di sini Umar. Dan itu mengalmunya bapak dulu sering ngendikan. Hak yang alim sudah langit rapopo, penting ojo mulya. Bulan beli nganti sampai saya entah berapa kali bapak ngendikan. Saya yang alim lah, penting ojo mulya. Bapak ini biasa teng pasar. Nah jamu ibu ya buat nanti balas. Ya santri ini nakal-nakal ya tenang. Yo kawulane pangeran mbok kok sing duwe tenang kok geger. Ada sing duwe tenang kok kene geger. Wah, mateno. Ora kena ditiru, cara ki syariat ora kena ditiru. Jadi sing duwe pangerane tenang kok kene apa? Aku yo tiru, makom ora makom kamu enggak mau. Tapi ora mlebu al kriminal. Wis ngempet nopo. Nanti roh bapak diseneni ibu. Ini kan urusan ilmu, jadi kalau cerita. Biasa kan Rasulullah kehidupan pribadi juga diceritakan oleh ahli hadis karena urusan ilmu. Kan ya sering nggak kesampaian hajatnya karena beliau ya wong pas-pas. Lah iya, karuan aku iku menungso, ajane normal to ora kasil kajat jeneng ra pangeran. Ibumu kandhani, nah iki normal. Maksudnya pancen ora pangeran kok kabeh kon napa? Jadi keadaan iki normal. Jadi kita paham ini kan, pin noto marah kasil, cita-cita kasil, keadaan normal. Jadi pangeran kok kon apa? Mesti apa? Kasil. Jadi kalau tak cerita nih gue, pas dulu jenengan ada cita-cita. Karena istri saya yakin saya sudah punya cita-cita duniawi. Lo kalau saya wakil bupati pun kata, sudah di DPR kan. Bahkan yang ketua DPR kan. Dia sering ngomong, Gus. Kalau kan biasa, kalau kan Yowani gosok. Gus jenengan kok kuat Gus ning dunyo kanca-kanca ngene jenengan kok kuat cangkem wong nek dadi kowe malah ra kuat. Tapi ora kok dihisab kok. Lama kalau wong bener kok sekali ya. Aku wis sopan lah takok kowe, kenapa kowe gelem dadi DPR malah kira sopan takok aku.
Mestinya yang tanya itu saya, kenapa kamu gelem jabat? Apa ora wedi hisab? Aku wis ngempet rata kok malah kowe apa? Takok. Tidak tak jawab, aku dihisab. Ya, dongakno Gus nak ngono kula selamat ya, padha-padha. Mangkel wong bener ditakoki. Nek kadang wong sing bener malah napa? Akhirnya kula cangkem elek, jane sampai cangkem apik malah dilatih. Paham ya? Jadi ono sirine. Kula ana Sidina Umar, gara-gara Abu Bakar terlalu bener, terakhir dikomentari gara-gara niku at-atta man badak. Ngeling bacaran apa? At-atta man badak. Gara-gara niku jenengan repotno penggantina. Jadi yo kula niki. Amin. Mane rukin ra sempurna insyaallah diniat ngoten, Pak. Ben anak-anake gampang gentek. Insyaallah ya. Amin. Jadi muga-muga sing mriki boten sempurna niati niru Sayyidina ben boten ngrepotno anak. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah anak kowe wis derajate nubuah ngene iki iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kok Habib Syah iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Ini kata laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laula kaya zinatal wujudi. Andaikan ndak kamu ya Rasulullah ma toba aisi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Lane wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredaksekno wala taron nam tu taron nam maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah saya kalau sujud tuh nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh stari wangi ngene jujur rezekiku angel kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, somben nek ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi donya sak isine. Karena orang yang enggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud itu bolak-balik. Wong traweh tok sujude ping pira? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luweh. Kan traweh ku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ratu maknina war. Bingung ngomong. Kula nak traweh nang makmum, perkarane ana salah men takok pangeran. Hak sujud kok ngodang kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Lan imam yang diburu sebenarnya. Lah iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutabaatul imam. Makmum wajib anut imam. Jadi ajaban tak kaya pengiran. Hak salat cepet ra tumanina. Imame Gusti. Kalau kan wajib anut imam. Hari bawe takut. Imam, kenapa kok cepat permintaan pasar? Bebas hisab. Lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong ana ora terawih takok, sing cepet ndi. Ora kok sing apik di. Cepet di. Mula ate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman Pak Fuad. Sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung lho kecewa deh. Mestine imame ku roken jebule wong sepuh. Wah, ojo pindah. Kalau nanti saya ora tau ngimami tarawih. Perkara niku kula ora siap tanggung jawab dadi makmum wae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuwah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedhe lengkas yo mati. Ben sale umur paling rata-rata 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa, punya jabatan enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih marah itu biasa lah.
Sing sugih ben sugih, sing melarat dunia. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup itu karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih ku teko eleke ngono. Berarti sujud itu mrung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Ya itu nubuah. Mulane masyhur Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan. Nah, azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan sholat. Nangis Nabi sumpah terus tanah warawaju. Ta'anna hakit atu samsin. Nabi terus kowe tok sumpah bar ketok sumpah diundang Bilal sholat tuh seneng. Arifna ya Bilal, arif ngeke istirahat sira nak ing ingsun ya Bilal. Ya Bilal lang sholat cepet aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi sholat, ketenangan jiwaku itu saat sholat. Umate ta lagi muangan ora kentong. Waduh. Ora kok yo syafaat iku piye to. Ya tapi ora Nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean Mas apa? Bedane ku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik sing nang arepe manis gurine bodoh itu kan tegangnya luar biasa nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang lebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko arihna ya Bilal terus soweneng. Udah kalau sholat itu Nabi. Nyuwaman ketok nyuwaman. Saking nyamane nak maca 200 ayat kaya. Wani ge makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak belah, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ana jam tes-tesane ngono, wani ge. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Wong roh traweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, ora mate Nabi Muhammad. Rumah Yusuf, sama sing tukang nggawa Raja Bilqis itu Asif bin Barqiyah model kilat ya. Nah kula ngoten yo ora tau iku piye karepe iku piye. Tapi yo coba kritik saya wis ora. Sawise dikomentari wong akeh 7 menit. 7 menit itu dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? 7 dibagi 20 piro? 1 menit 3 rakaat. 1 menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf. Terlalu. Makmum Nabi lo seweru, 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik, sing makmum yo asik padha pahame, padha saleh diame niku. Bar dosa wenang bar salat. Mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fi shalat. Oh, itu yo keren, napa? Yo ana sahabat iseng jajal mektoni. Sinten? Salate Nabi. Ah ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi, Mas. Barno sik tinggal ngopi, cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya kenapa engkau sholat 1000 kata beliau itu gini, sajane aku pengen sholat mau 2 rakaat ya 2 rakaat til bareng bar sholat 2 rakaat ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nakdir kula nikmati kesolehan nggih sujud teng jenengan kula syukur Gusti terus takbir meneh takbir syukur sholat meneh 2 rakaat terus syukur meneh
Tur nuwun Gusti, wong wis ribet urusan dunya, urusan batil, urusan gento, kok jenengan takdir kula salat. Syukur salat meneh wis 6. Kula ate jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan lah timbang kowe. Aku tahu. Aku tahu salat ran jarang itu dadi 100 rakaat. Pokoknya sementing wis tahu. Lala rapati 1000 makome ra sampai sampun. Tapi kan tahu. Maksudnya tahu enggak terencana. Enggak terencana salat 2 rakaat. Kok isih kangen pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys, pokoknya seperti itu. Balenina ya iso kudu harus isek, kudu bronto kok pengen. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kon 1000, 20 wae. Tapi gue tak latih cara nenek mati sholat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia sujud dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang masar, dulu uang baduke ana cap sujud ora. Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah baduk si apa? Asar sujud itu apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min athari sujud itu padha be ayat yaumatarul mu'minina al mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi anggere nur wajahe kok ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah niku. Sajadah to. Misale sujude suwilah nek sajadah wapi empuk menawa ketok ora ngecap gitu. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai senengnya aku. Mau aku cerita aku masalah sajadah. Kok mboten mester banget. Oh, watu orang wong hasud itu. Ndak artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat siapa yang benar siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min athari sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fa yukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Baduke ora ana nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok baduke ana nur simahum fi wujuhim min athari sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu. Kowe sujud gak kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kalau nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh kalau nak sujud sewenang tenan. Senajan kalau orang-orang sholat sunat, tapi sujud kula ini kualitas A. Mereka tak nikmati tenan. Matur nuwun Gusti jenengan negdir kula sujud. Ini identitas saya. Sama delok tenggene kitab Said Zabidi sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka huwa mahiyatuka huwa qauluka huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah gak tumaknina iku apa-apaan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Ayo sebut wala taronnam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Waneh. Islam ku aneh, aneh-aneh. Cara akal nubuah. Maksudnya balik iki cara akal. Wah, berhubung akal meranu buah, ya sing ngene iki wae urip sing ngene. Wae poso, buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Wae kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri, bareng imame salam wis pewencing terus aduh, cek eling kolake ning omah. Lah ngono kok daftar wali. Cara aku sing kang inventarisir ra tak tampa yakin ra tak tampa. Ya tapi yo kowe mati Kanjeng Nabi ya muga-muga disyafaati. Engko aku tak sing matur, mumpun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid raweh. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan yo. Bandingane dugem. Ampun badheno putune jenengan Said Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriko lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik alhamdulillah. Dadi golek musuh sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no.